Penerapan Sistem Pertanian Ramah Lingkungan Berkelanjutan utawa PRLB nok Kabupaten Ngawi wis sampe 50 luwih teko ombone lahan tanam tahun iki. Teko data Dinas Ketahanan Pangan ambek Pertanian utawa DKPP Ngawi nyatet penerapan PRLB wis sampe 17.397 hektar nok akhir tahun 2020. Kepala Bidang Tanaman Pangan utawa DKPP Ngawi Hasan Zunairi ngomong teko ombone lemah sing ditanduri pari sekitar 49.442 hektar. Akeh 17.397 wis jalano PRLB. Pas tahun 26 iki Pemkab Ngawi nargetno ombone PRLB nyampe 35.000 hektar. Diakoni perbandingan nok penerapan PRLB ambek sistem pertanian reguler yo iki iso nekan biaya operasional utamane nok kebutuhan pupuk. Hasan nambahno nok jero dukungan penerapan PRLB DKPP yo nyediani kebutuhan gawe mikroorganisme lokal utawa MOL ben petani ora gantungno karo pupuk kimia. Pihake yo nglakokno uji laboratorium nok lahan sing wis nerapno PRLB. Hasan nambahno mesti saiki lagek sewates gawene MOL cair sak ngarepe pihake ape kerjasama karo Dinas Perikanan ambek peternakan nok jero pembuatan pupuk padet. Ito Wahyu, JTV, Ngawi.